Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu Bu Guru. Nggih, aduh. Nggih. Sugeng dalu Bu Sinden. Sugeng dalu. Nggih. Salim kali Pak Dalang mboten. Salim, mriki saged. Oh, mriki saged tok. Oh, mriki. Oh, iya. Ora kok kono, Nduk. Keng kene kan saged. Kaduan rene, Nduk. Wes, nggih. Bener mboten? Wale. Oh, kuwale. Kuwale, lek ngono tak madhep rene ben ra kuwale. Madhep rene, ngene. Kuwale piye to, Nduk? Kuwale piye maksude? Iki kene, maksude? Maksude kala sing Oh, sampean ngono terus ngene, ngono. Lah piye? Piye? Bapak mboten ngertos. Aja malang aku ora wani aku. Malang kerik. Mekrok nggih. Nah, iya, nggih. Panggilannya siapa? Sofi. Oh, Sofi. Oh, nggih. Wah, Sofi COD niku to? Boten. Oh, mboten. Senes niku Sofi COD, kula Sofiana Putri Soraya. Oh, alah nggih. Tak kira lek penjual online sing dalah kae. Ayo. Kelas pinten genduk Sofi? Kelas kalih MI. MI. Kok rek maneh kok dadi kelabang kaya Siti Nurbaya ini apa? Napa niku sebabe kok sing labang sinten sing labang? Ibu. Oh, ibu. Oh, nggih. Ibuke nggih sinden. Boten. Loh, guru. Boten. Senimati. Boten. Pengrawit putri. Boten. Lah apa? Tukang derep. Boten. Lah napa? Petani. Oh, petani. Dibaon. Oh, timbaon. Ya. Nek boten ngertos baon tegalan mawon. Aku ketok goblok ra ngerti mbaon. Ayo. Mbaon ora panganan kaya soto ning rupane ireng to, Nduk. Boten. Kerawon ya kaya. Ayo, nggih. Terus bapake napa seniman? Boten. Lho, guru. Boten. Yoga. Boten. Dalang. Boten. Lah napa? Copet napa? Petani. Oh, petani. Di samping pelitur. Oh, melitur ibumu. Boten. Lah jane melitur. Meliter Kayu. kayak kursi. Oh, kursi. Oh iya, nggih. Griya pun dipeliter napa dereng? Ki pinter nawakne bapake lho ya. Dereng ngen kula mboten kula plitur nggih akeh rakyat. Hubungi kula mawon. Oh, hubungi Sofi COD. Ayo. Siap tak hubungi kok. Ya, nggih. Maca plitur luar biasa. Bapake tukang plitur, ibuke petani kok sampean iso nyinden sebabe apa? Kula anak didiknya Bu Rini Sinden Sawo kalih Pak Kamto Cangkring Lestari Budaya. Oh, kok ya teges men. Sebabe apa kok seneng nyinden? Anu, pados tambahan nggih mlitur bapak, ora ngono lho ya. Ya aja ngomongne dhuwit sik, napa? Sebabe napa kok seneng nyinden? Aja diwara elek to, Pak, iso akeh duwike lho. Bocah semene gen belajar. Sapa seneng napa sebabe? Pengen nguri-nguri kebudayaan Jawi. Ya, bagus. MI, surat-surat pun apa? Kata sing apa? Taman Sari kalih Idam Sari. Oh, surat Taman Sari. Oh, nggih. Nggih, Idam Sari nggih. Idam Sari sing saged dindangdutne, mangke jenengan saged joget mboten? Saged. Nggih, lek ora joget engko opahe 100, lek iso joget 200. Ya. Nggih. Nggih piye? Pengin joget mboten? Pengen. Pengen 100 apa 200? 200. Ora sing ngajari mesti mbokmu mesti kowe. Ya wis, dibawani sik, wani? Nggih. Iya, nggih, kaya bocah kendele kaya ngono. Favoritmu sinten favorite? Semua. Oh, semua. Kalih Bu Tutik Tepang. Ampun nggih, mangke jenengan iso sesat mangke nggih. Nggih, Bu Kesi Tepang, Bu Kesi. Ngertos? Apa? Pun nate ngertos Bu Kesi? Pun. Pun. Piye ini sing pundi njajal? Sing
Niki. Salim. Nah kuwi, heeh. Wis, mesti nyangoni awakmu lho, Bu. Ayo. Jan. Beres tenang. Bareng tak sawang-sawang bocah iki kok kaya cilik aku. Yo ora, sik gales sampean sik anu lah. Iki rada lumayan mencorong kok Sofi ya. Lah iya bener. Karepku aku ora mung cilik aku ya ireng ngene iki. Ya bener sik putih deke. Wong aku ning petengan wae ra ketok kok tenan. Ah iya. Oh, kaya wedang kopi. Nggih. Nduk, kopi apa sing paling enak, Nduk? Apa? Kopi apa sing paling enak? Kopiko. Kopiku. Utuh, salah. Sing paling enak kopi kir dirimu. Nah, kuwi. Kopiko. Ayo, yo coba. Damsari, tentang kula. Taman Sari mawon. Oh, Taman Sari ya wis, manut saiki kelasmu wis. Ayo ta. Cine sak pinten, Pak? Sakmene. Nenene. Sing ndi? Gumlarekang sekar Anake tukang Blitur nek apik men. Wis. Nduk, selek nyinden ya ben beda karo sinden-sinden liyane. Sampeyan sok kon melamin ya dadi sinden kok dimelamin. Mbak Anu, lha pun kontole tangkapan Pak Rini. Wah, jare sedina sewengi. Masalah, bangga lho murid jenengan ngeten. Mangke kajenge disangeni Bu Kesi nggih. Ning ampun mang jalo separo. Pak Rini terima kasih. Terus Duk, terus ya. ngambar arum ngebaki taman Durung. Sari. Bakal lanjut belajar nih. Ya, terus Duk. Amamet Pronosa karya jaring Triya Jajal karo mlaku rada rono mlaku ngono. Ya, aja bablas ning kono lho ya kene ae nggih. Ya, terus Pak sing oce kumbang ambrengeng nimbrong ya. suwas sono endah mulya lir tamaning Prohep Sari. Tepuk tangan luar biasa iki Sofi. Suarane apik karo larang terus karo nada ya ngerti, kalimatnya ya jelas, kendele ya kliwat ukur. Wah, dan alah. Bapake kon laran le mlitur kon ngeterne sampe nyinden ae ya. Apik tenan kaya ngono. Di DP sik Bu Kesi men semangat. Bu Kesi di DP sik. Ayo. Lah iki malah iki sing paring surat sapa to, Nduk? Nduk, Sofi iki surat kok jenengan lho iki. Niku sing nulis ayah. Ayah, tukang Blitur ayah. Mboten napa-napa. Lha iki malah enek duwike, nggih. Niki kula balekne, ora kok pripun kula balekne. Nggih, Bapak. Mboten sah. Mboten. Nika Pak Eni kok? Pak Eni kok? Oh, lek iki mboten salah kae sah ya. Nggih. Monggo sinten malih mumpung urung tutup, ayo. Nggih. Mbak nuwun, Pak. Nggih. Renes saiki.
Nggih, mandek nang arep Bekasi. Hop. Ah, nggih. Yo, wis jan. Bocah. Mau pira Pak Cahyo lek janjeni sampean Nduk Cahayu? Boten sah mawon. Oh, pinter mboten usah mawon. Mboten usah. Tenan ikhlas lahir batin, Nduk Sofi. Nggih, Tenan. nggih. Lah nggihmu kok karo rada pucet ngono malian. Ya ora ki tandha tresna karo Bekasi aja ki jajan. Iki, Disimpen. Nduk. Ya. Diparingi Bu Kesi nggih tumbas gelungan. Heeh. Tak dongakne besok sampean mulai saiki sok dadi generasi penerusé Bu Kesi, dadi sinden hebat, handal, kuncara anjayeng bawana, iso nggawe arum jenenge Kota Ngawi tercinta. Nggih. Matur suwun. Bekasi. Keh pake keh pake. Kenduk nah masyaallah. Matur Nggih. suwun. Mbah, jenengan mboten pengen, Mbah. Mau sing dianggungne kutute barang. Oh, penak delok nggih. Ayo, delok. Ayo nggih. Tambahi melih masyaallah Pak, sembah nuwun Pak, nggih. Yo alah, nggih. Aku mbiyen duwe anak lho ngene iki sing gampang disangoni wong ngene iki. Ayo, wah jan. Eleh. Wah, Mbak Birgita nyangoni 5.000. Alah. Tegel men nggih. Saya Pak jenengan iki lho ngomong wae kok jenengan dereng nyawer lho. Lah kena diwakili Bu Kesi no. Kan Bu Kesi sendiri jenengan harus sendiri. Tak karine bocah ya. Iya. Nduk, Sofi, tak sangone gelem ora? Emoh. Oh ya wis lek emoh. Lho iki lho. Bocah emoh lho. Jawab lho Pak. Tak sangone apa ya gelem, Nduk? Pun padha. Pun padha to kali Bu Kesi? Pun Mboten sah to? boten. 100. Aduh aja gelem. Ngono kuwi. Jangan seperti sinden-sinden matre ini ya. Oh, apik. Nggih. Jos luar biasa. Engko wis nate dereng nyinden ngangge gelungan. Empun. Mpun. Lah iki ora gelungannya apa? Kula dereng diundang, jadi pakai baju sing biasa mawon. Oh, lek gelungan enek regane. Ya wis. Ah, engko ben diundang engko ben diundang wis nggih. Wis luar biasa wis duwe bibit Tias, duwe sampean Sofi. Apik luar biasa. Jos engko. Lek bingung pernah tuku gelungan yang ndi sing cilik ngono? Kula pun tumbasne, Kali sinten? pun ditumpasne Ibu. Engko diapusi bae ban Vespa. Senes ya. Gelungan tenan nggih. Nggih. Weh, nggih. Dinglek sinden pun kagungan. Napa? Dinglek sinden. Pun Kumpul nggih. diparengi Tante Galuh. Oh, Tante Galuh. Nggih. Oh, iya. Lah, apa kuwi jenenge? Iki nang kene apa jenenge iki? Bros pun kagungan. Bros. Niku bros. Nggih. Mpun. Terus apa duwe kok ben duwe ora tak kek apa-apa lek ngono kowe duwe apa sugih bae kowe kok. Ayo. Nggih. Pun komplit. Pun komplit nggih. Ya wis apik ya ngono kuwi ya cah mampu kok ya ora padake apa ora. Ya wis saiki Taman Sari. Ayo nggih. Nggih. Niku ajeng digegem sik apa anu ganggu mboten? Boten. Mboten. Dari karo tak gawane ya ora oleh, Pak. Ora apa ya. Ya, tapi Ngatian lagi kata ben aku ketemu nimas wes kebegai langkah pangki
sampean ya ora ndredeg ngono ora, Nduk? Boten. Grogi ya ora. Boten. Los ngene ya, Pak ya. Kula pun kalih atus munggah panggung. Sik ping 200 apa entuk sawer 200? Maksudnya munggahe niku lho pun kathah. Pun kathah. Pun. Oh, dadi pun mboten demam panggung nggih. Boten. Alhamdulillah, demam berdarah nggih mboten to? Boten. Oh, nggih, jos. Ngono kuwi jenenge mentale penting. Sing jenis seniman penting mentale dhisik. Lah wis kendel kaya ngono kuwi lho. Aku jane arep ngepek anak ning sampeyan. Ning aku wis trauma saiki Mas. Ning tak sangoni, ora kok perkara nggih syarat tok nya, Nduk. Boten sah. Iki nggih syarat kudu ditampa, jimat. Ayo. Boten. Ayo jimat ditampan ya. Cukup dhewe, cukup dhewe, cukup dhewe, cukup dhewe. Ayo. Boten. Wis to, cukup. Kula arep diprank to. Oh, diprank piye? Diprank apa? Lah niku enten anune. Jajal bolahe. jukun. Boten. Yo. Ya, tak entalne ya. Boten. Ya. Wah, konangan bolaku wae. Wah, wis. Karo Sajake mlerakmu karo aku kaya nesu ngono to, Nduk. Nesu to? Boten. Lah tak ngene kok ketoke nesu ngono. Boten nih. Mboten nesu to? Boten. Nggih, ora pengen iki tenan. Boten. Lho iki iso dhuwur lho. Lho. Gak pengen. Kula diprank kok. Wis ngene wis, aku ora ngeprek. Ki sak bulahe ya, bulahe nang kene ta. Wis jul ya. Nyoh bulahe. Nah. Boten. Lah ngopo? Lah ngopo kok mau? Kula benangnya mawon dicopot. Oh iya tak copote. Wah, malah gawe-gaene dalang iki malah. Anake sapa tukang Blitur. Ayo. Wis, ya, coba. Yo. Matur suwun. Ora ngerti to? Ngerti ra iki? Sulapan Pak Cahya. Ya ta? Kosong, ya. Kosong ya. Tek, kosong ya. Niku piye? Niku diseni kok. Diseninya sampean ya. Matur suwun. Wah, bae nyaute cepet dek ya. Aku lengah ya. Oh, nduk winong. Matur suwun. Matur nuwun ning aku mergo kuwi asine dhuwitku digo winong ya. Siji ngkas ya. Pareng mboten Pak Bu? Midang Sari njajal mergo rong goyang iki mau.